Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Keadaan aku gering ki, aku didolani kelawar. Kelawar. Ora mendi ora. Ayo. Piye? Lah se, we iki nyapa iki dapuk apa? Iki lho, sampah ki lho. Kowe iki kerja apa? Sampah, sampah yang ngangkut sampah to, Dik. Oh, apa sing ngangkut sampah? Iya, iki. Nggo truk iki. Iki pekerjaan kok di Pak Lurah? Pak Lurah. Pak Lurah. Kene sik, lungguh kene sik. Yo. Iki keadaan loro aku mengbar ning gone mantri. Kon nganu. Kon buh rahasia pokoke loro niki. Eh, duk, duk, duk. Iki iki gak nopo no, Bu, gak no SS racun apa no? Piye? Piye? Kowe iki ora kalah ngerti nek kerjamu nyampah ya. Iya, yo ora apa-apa. Membersihkan masyarakat. Membersihkan? Ya tempatnya masyarakat iki. Dalan-dalan kene aku yo bersih. Nek jane kowe gak resik. Yo. Kumuh. Jasa kowe akeh lah sini. Jasa mah akeh. Berarti wis ben surga. Ya gak mesti, Dik. Gak mesti. Anu, kowe sejak kapan kerja iki? Wis ana 2 wulan punjul. 2 wulan punjul. Pak pratang ati, lha ndek iki jare ngunduri buk iki apa? Buk lar kali ya lho, wis suwi. Ya lho Pak Gandhi nyetel tangan siji rak buk. Ngunduri buk terus kok ke hotel? Hotel lho tak ganti. Oh, alah. Terus sawone ne makmu ya? Iya. Masa. Kowe kerjamu sedina ping pira? San, njom balik pindho wis. Lha pisan balik pindho piro? Ki mbak engko neh ngulon gone kucing, dan kucing ngono. Ya terus san, baru wis mbakne baru wis seminggu ne. Lha kok seminggu? Kok seminggu to? Iya seminggu pisan lah. Yo ora resik-resik ta seminggu pisan. Yo resik ya. Mu bendino besine melok sapa, Dek? Yo besi tuku dhewe. Besi tuku dhewe? Wis tak jaluk lurah. Enggak. Lah tak jaluk nang lurah, dana bensin. Iki pembersih desa iki kudune dana bensinnya ya. Enggak roh. Iki enek ora sini. Yo kudune yo enek kok. Lah bayaranmu piro kok potong bensin yo entek to? 500.000. Lah yo potong bensin. Yo entek wae jane. Lah iya, lah anakmu mbok tukok napa? Sun akhirnya Sun? Anakmu sudah 2 aduk ya? Iya 2 karena apa itu? Percintaanmu langgeng ya? Kalau ke saya orang di bujuk gitu? Mas, gak di duit ya budrek ya? Gak di duit budrek? Kok bisa gak di duit budrek ini mas? Yang tuku pempes barang wih? Loh, nyapa pempes kamu? Orang juga pempes muncang wih terus dia kayak jadi ya? Ya sumpetan manuke. Manuke sumpetan wis mlembung. Udari. Coba nganggo cara ngono ya. Ya. Ke manuke ke tale nono. Wah. Ki jekno anu ki. Gek apa-apa nopo piye? Gek es racun. Racun. Piye ki? Aku mesti lerenku mesti nggone siwa ngene. Masa? Tidak ngirit, gede tepu. Masa? Terawangnya sayang karena kue lho, kucing yuk dikei. Mandi saya duk. Masa? Terus ini saya sampai. Kau mampir. Tapi kok seminggu pengpisah nih lupa yuk resik gitu sama. Resik ya, minggu sampai hitam-hitam. Banyak seminggu pisan. Bukan jadi batang lho, kalau buat batang pun harus pelepeken. Batang, angkat batang ini biasa tau dik. Ya aku takut hubunganmu karo bojomu piye sampai saiki? Alhamdulillah langgeng. Alhamdulillah piye to? Apik langgeng, Gus. Apik langgeng. Masih, Lur. Ana mah. Tepo. Langgeng ilang, Lur. Masih. Tepo sak piring tepone siwa, Bro. Gua anggap loro. Eh kok anggap gua loro? Gua anggap luwe. Aku loro dong itu. Loro apa? Kangen bojomu ya. Tak rahasia wis. Ya, Bu ya. Eh, Bu. Ya. Kangen ya? Kangen, Kak. Iki bleduk sekarang jadi pekerja pengangkut sampah. Mosok sampah ngangkut sampah piye, Bu? Lha nek mangan kok ya buta. Luwe ya.
Oh, kelaparan weh. Gak didang nih bujuku weh. Gak didang nih bujumu. Lalu ini kewajibannya orang itu kan kudune ngedang no. Lihat duit paling buat badap dewe bayaran. Gak, aku gak tau nih, tak kena bujuku aku. Apa ya? Nama atau cewe tekan juga deh. Lihat tekan di. Di samping gue gak pernah kerja muduk. Kok iso nganu anak loro. Ini sawah ya, ini sawah sembarang. Ini sawah nyapa? Iga ngelep. Sawah sopoh mbak lep lho. Saya ngomong. Sawah bapak dari dilep dari bu. Wes gak tau dandan-dandan. Wes gak tau. Tapi gak diaki to. Aki mantar apa? Kayak kering, gue trail kan. Gak duit. Siapa? Iya. Wes kerja ngene iki nyampah wis ora sasi. Dikuat-kuat nang adungnya itu ya. Wes tak kuat-kuat nih. Ngingoni tuyul loro. Ngingoni tuyul loro. Gak nyugihi tambah. Oh, berarti dua anak ngingu tuyul iki gak nyugihno malah ngopeni ya. Iya malah ngopeni. Manjol siwang ini to. Ora apa-apa di sing enek ya. Kene mangan. Siwa cuk dhisik los, mangan karo aku bareng. Los ra kena dibedal ya. Prawe anake bumbu lho. Manduk mesti. Masa. Engger ora ditakokno, kok gak liwat. Wis apa ban nek kok aku kok. Wis ana nek gak liwat. Seminggu pisan kok saiki. Seminggu pisan. Wae jare gene ya disuting cacah no to. Yo. Oh, jancing. Kone bakso. Well, ora wae mbiyen critakno nganu kok mbiyen iki lulus SD to, daftar SMP, daftar nang SMP terus gak ditompo mayari jasahmu dibuk gambari Batman iki to. Suwi asline cacah kuwi asline swegah sekolah. Terus cacah iki nyengkel. Ya tak daftarne iki pin dorong sing daftarne iki. Wong pengong-pengong iki. Lah wae didaftar lah terus tekan-tekan apa ya? Gak tau ini aku rapaan tau ini karena ini terus ini gak menampak anu sih tidak menampak apa ya tau? Terus gak nampak maksud ini oh murid oh gak tau didulak ijazahmu macam ini gambari Batman iya, sepam gue barang oh tau? Setelah tak gambari ya terus gak ditompok, tapi lulusan apa tadi itu? SD lulusan SD. Lah iki bojoku ning ndi? Kemaduran kok. Lah ora Kemaduran. Heeh. Jare mertomu mati. Rabi lah. Ya rabi lho siwalan. Kemaduran dadi aku karo bojoku tok. Lah sapine? Jare ngono pen sapi loro. Sapi tak rene teko mak sapine idul marang tuwa ora ro. Sapine bendino ki isuk sore ngarit ngarit. Mayare pas mbok ritno. Rit tak go ning kandang ning ngri yo, rongsak kuwi. Heeh. Kok sapine ra enak, ketek bojoku sapine ning didol pake, ngono ra omong aku. Waduh ngarit e. Dua jos ae aku. Kadu ngarit. Berarti kowe oleh apa? Juga oleh apa-apa to, Dik? Oleh apa? Oleh kayak dik 300.000. Bising sakno nasibmu ya. Ngene kudune ngomong tuh ya sing anu kowe kok sing apa? Sing ngeretno kowe kok ya. Lah bar kuwi terus piye? Gak kok takok mertomu. Gak. Tak nengne ya. Mbok nengno. Padahal sapi lore bendina isuk sore isuk sore. Bendina nyambur berang ya kok. Isuk ora dhewe ta jam 6 wis ning alas aku. Iya, biyo kuwi berarti kecewa. Kecewa. Nek wis manak ora apa-apa. Nek wis manak aku badhi to. Lebih dhuwit nggo apa tuh? Gue anu kumantar Allah pengen mantar satria. Satria apa? Satria apu mertuamu pengen satria apu? Kayak nom-nom aku bijen ya? Terus ideal sapi ini ya kan sapi ini jadi mantar. Tapi berarti we, pas gue suka di kadang gorong sak di kandang mayar sapi ini gak enak? Gak enak sapi ini gue biasa lah. Iya kecewa berarti ya? Kecewa. Wah langsung lemes tuh. Lemes lah. Tapi ini rana. Akhirnya begini olinga, lingu. Begini olinga, lingu. Rana ibu rana. Oh, terus iki. Lalu kan seminggu pisan. Terus weh seminggu pisan berarti 5 hari seminggu dalam apa? 1 minggu dalam 6 hari kan sedino gula iki. Eh. Pening di. Yes. Gula. Yes.
Golek-golek mate golek colongan apa-apa. Iya golek kerjane sapa-apa, Dik. Oh, ya si telaten itu ya. Wis tak susun aku buru-buru dhewe. Iya ya. Gak iki lara apa tak tekoi. Aku lara rahasia gak iso dungkap dengan kata-kata iki. Klorone gak lara jaba iki. Batin gitu ya. Hati apa piye? Wes, kune bos, iki aku dipanen luki bleduk, wonge kecewa. Padahal no, biyen kerjane ngarit. Saiki kalau real lor, real roll, ya wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.